Yeah.
Pagelaran kang besek gati dek kang ora.
Asmara ari mami masmira kula warta dasemo tan wurung layon haning kita Purbalingga prang tanding lan urupe sma karya mukti dewang ayu pun kakang pamit palastra wae ladala Bojreng-bojreng blis lanat podo jijikan mas mati rojo diwaku bandaku ya dunyaku ya amal-amalku dewa man. Paman pati gudo yakso man, kula wonten dawuh ngger anak prabu gudo kumoro. Ndika keparing amiji dateng paman iku patihan boyo wonten wigatos menapa ngger anak prabu nggih. Marmo dinten sak mangke ndika tebe kula awe cedhak kula ora ketake sebab saking nopo man. Yekti ingkang dadi kegayuhaning prabu dasamuka ya panjenenganing sun durung kelakon. Ya kuwi nggonku kepengin angrabi kelawan paniti sing Bathari Sri Widawati mung tansah sabar gagar wigar kang tanpa karya. Rikala semanten rikala ndika kali kula maksih gesamukti bawa wonten negari Ngalengka ndika kudu eling. Widawati manusa maring hangganing putri Mantili ya kuwi Sir Kiyang Sinta. Kang wis kelakon rikala semana Kiyang Sinta ndak kurung ana jroning taman suka. Saka pangrasaku wis kelakon aku bakal mangan bareng lunggu jajar tur wawur kelawan Rekian Sinta paniti sing Widawati ning nyatane piye man nganti tumekan ning dasamuka sida durung kelakon sing dadi lekasku nggonku kepengin angrabi kelawan paniti sing Bathari Sri Widawati
Mula paman, mapan dina iki panjalan ingsun urip ana jroning alam pengrantunan. Lire aku bisa weruh polah tingkahing para manungsa ing alam dunya paramdene manungsa sing ora was kita durung karwan weruh kelawan polah tingkahing dosa muka. Mula Kang Sekuwi mbok menawa suwe mijet wae ngramti nggonku bakal bisa minangkani. Kang iku paman, dina iki arep ndak baleni ajen kula was. Aku arep mudhun nyang arca padha ndak obah-obahi sining donya tak goleki ana ngendi papan durunge paniti sing Bathari Sri Widuwati paman. Aku ora iso urip bebarengan yen ora bebareng kelawan ya kuwi paniti sing Widuwati wong kok ayune kaya ngono ya man. Wah lah kae malah piyayine saka kulon nganggo rasukan biru kok ya rada tambah kaya ayu to man. Widuwati, Widuwati, saya tambah umur ketok, saya tambah lemu, malah ngonggo kacau meripat barang. Ayune tumpuk undung. Widuwati, Widuwati, mbok aja ngleledho karo dosa muka kowe Widuwati. Nuwun sewu nggih, piye paman? Mbok inggih sampun kados mekaten, kirang parayugi menawi mangke kasumarepan kalian sagung para kawula paduka ing ngatasin duwe ratu kok nandang kunjana apa-apa. Kunjana apa-apa kuwi apa? Papa niku lara, kunjana niku wedan. Ing ngatasin duwe ratu kok lara wedan napa mboten wirang nggih anak Prabu. Ngono ya man inggih. Ning ya sing kebangeten iki dudu dasa muka, ning sing kebangeten iki Widuwati wit biyen mula kok ya ling leledo karo dasa muka. Nek gelem mbok diake enggal tumuri nusula Widuwati, Widuwati. Inggih nuwun sewu nggih. Menapa mboten langkung parayogi menawi dinten sak mangke iki dipun purwanana anggen paduka ngupati dhateng paniti sing Bathari Sri Widuwati. Ngono ya man inggih. Ya. Dina iki aku mireng pawarta kembang rawat-rawat mbok bakul sinambi wara binandunging karna jare Widuwati manusuk maring ganggane putri Ndarawati kadange anom Prabu Kresna ya kuwi ingkang sesilihe Dewi Bratajaya. Dina iki aku arep mangkat nyang kaputren Ndarawati tak tembungi kanthi cara alus kelawan Prabu Kresna tak jaluk adine nek diulungno kuwi sing tak karepno paramdene ora kelakon diparingno kelawan Dasamuka tak cidra tak colong Widuwati dina saiki paman inggih menawi kados mangkaten monggo nggih suwi kula dherek ya paman besok dadak ngenteni apa ora keteng sambung ngobor colok lintang meradiake ya budhalke dina saiki paman pati godha yaksa suwi kula dherek nggih. Bareng salahku ning dosamu kaya We'll be right back.
Leng-leng ramyan ingkang sasangka kumanyar. Marenggoro ming puri mangkin tanpa siring helep ningkang omah maslir muruping langit dahat cuking kayun kayung yun yat sang nopo cinurung iwang soksmo karyo esar yang sabumi saranane wong yun luhung kudu betah topo cegah guling eling asa lajat mika yen wacana kudu manis wicarane mure sing semeng sasama samaning manungsa sami dresing Sritinon heng pasilakan mangagem busana maneka warna surum soro tetang padang kasor lan pajaring purna ning gegono himo anaweng hing ujung hancol om ya mas taweng nyosinawung sat-sat sekar sinuji unggian Dewi Jembawati lan Nata Sri Kresna Prabu om aglar jroning pasewakan nagri Dwarawati Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna Lenggasini waka kahadhep Sagung Pranayaka Pitono mungguh maknane suwa kuwi sirna rep kuwi swasana kang tentrem dhata iku mangesti wondene pitono iku luhur lire sirna kang memala mahanani jagat kuwi tentrem menawa kita tansah ngesti maring luhuring budaya katon remurmu yuwang arka semune hange semiseng seming swasana
lah punika to warnane gumelaring negari Ndarawati ingkang yekti dadi purwaning carita. Yekti negari Ndarawati lamun to dinulus saking katebian sekedhik papane katon miring parandene meh warata. Kawimbuhan ing mriku wonten warna biru beborean cahya wilet wilis wenes ingkang winangun pantes. Sinusul wonten kayu gongkang malengkung lenggak-lenggok ilining kaneng wekasan anjok pring jurang grojogan. Dasare pasitene subur kawimbuhan mirah toya mila sak kaduning paningal kinembong kalian ijeming gegodhongan. Datan kantun wonten panjaring puspita mondo kang amonco warna lamun to cinandra yayah negari kang den kemuli dene sang permadani. Kacetha pating karli pating kalepir pindhaning kartika kang silih sasana. Dene kinarya bebukaning akondo hawit ngupadi negari satus datan antuk kalih sewu tan jangkep sedasa. Dasari negari panjang maring ngapunjung pasirukir gemahari pahloh jinawi karto toto tur harjo. Satemah panjang dawa wacane punjung luhur kawi bawane pasir samudra wukir gunung. Dene negari ngongkoreke pagunungan ngenaken benawi ngiringaken pasabinan miwah angayunake menyang bandaran gedhe. Lotulus ingkang sarwi tinandur jinawi murah ingkang samiye tinuku gemah kang laku dagang layar. Dalu tuwin raiten datan ana pedhote lebetan ana sang saine dalan wontene ripah jalma monceng kang sami bebara salebetan praja sadaya sami hangraos jejel hariyal hapipit pangrasa pen tepung cukit wis manira satemah papan ingkang jatosipun yar katingal rupake gawe caking rarajanipun praja karta para kauling padusunan samya tenter nungkul pangoleng tetanen miwah sadaya miwah anindakaken mring kapitayanipun piyambak piyambak ugi datan katolong penhono ingkang ingon-ingon raja kaya pitik iwin datan ana ingkang samya cinancangan lamun to katemben wayang awan samya glaring pangonan dene yen sore bali maring kandhanging dewi dewi labet kalis ing Durjana Juti Raharja tebing Parangmuka. Dene para mantri bupati penewu lurah jajar sak penunggelane samya kontap kahutamaning wicaksana lipating kawruh miwah sadaya samya kayungyun mring kahutamanipun pepoyan sinten to ingkang weneng anglenggahi dampar kencana mungging projing Ndarawati yekti wastana pilahaning dewi-dewi. Nenggih lamun to dewa wisik kethek pragosa pandhita peparep aratu weneng jejuluk Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jejuluk Sang Prabu Hari Murti Padmanaba Kesawa Wasu Dewa Putra Janarjana Danawardana Sang Wisnu Murti ya jejuluk Sang Prabu Narayana. Eling-eling Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna senajan tata gelar manungsa lumrah parandene punika titising Hyang Wisnu ingkang mangeja wantah. Pramila datan moka lamun to kagungan watak hambek tanuhita dharmahita samahita tuwin sarahita. Liretanuhita Sang Prabu Kresna pinter ngayomi maring para kawula, Dharmahita pinter ngayomi maring para pandhita, Samahita pinter ngayomi maring sasamaning titah, Sarahita pinter mandhegani maring para prajurit ingkang sami rumeksa praja. Satemah Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna mujudake satunggaling nalendra ingkang luhur datan ungkul-ungkul andhap tan kena hingungkulan, awit satunggaling nalendra amiguna ing aguna tan gendhak gunaning janma. Temah lamun to ginunggunga wiyaring jajan tuwin kami bawanipun Sang Nata Dusaratri datang ana pedhote sinigeg. Ora kaya nujari Respati Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna lenggasiniwaka wonten ing sakinggiling kursi gading ingkang pinatik ing kencana. Lemek babot terang dani sinebaran menyang sari sari ginandawida jebat kasturi. Den ayap sangjane kaya salu jering kang samya endah. Endah warnane rompiyoh-rompiyoh sosinome tuwin ana kang mandul mandul payudarane. Banyak emas mentok emas kacwalika dwipangga ingkang sarwa rukma kongas gandaning Sang Nata nganti dumugi jamining panguraan. Satemah sirna kamanungsanipun lamun to tinandra yayah Bathara Wisnu angeja wanta denayap Sang Hyang Hapsari. Arep sidhem permanem datan ana sabane walang alisik gegodhongan datan obah samirana tan lumampah. Hamong lamat-lamat kapiyarsa swaranipun pradungga ingkang munyahan nganyut.
binorong oceng kukul ingkang menco panging waringin kasambet pangli ing widowati utawi waranggono ingkang andir aken ing wekdal dalu punika ingkang acacah sekawan ingkang lenggahipun celak kalian dalangipun menika satunggaling waranggono ingkang maksih kenyo perawan kencur dereng wonten ingkang kagungan maksih lenggah wonten ing sekolah menengah atas kejuruan kelas tunggal kaparingan pusaka wasma diajeng Ayu Safira sinambet ing kengangka kalih satunggaling waranggon ingkang maksih muda tumaruna uga maksih kenyo lan perawan kencur isi lenggah wonten ing sekolah menengah pertama SMP kelas 3 kaparingan pusaka wasma diajeng Ica Wulandari wonten ing kengangka 3 menika sampun lenggah wonten ing Institut Seni Indonesia jurusan karawitan uga maksih kenyo tumaruna dereng wonten ingkang kagungan kaparingan pusaka asma Diah Ayu Nur Cahyani dene ingkang wekasan menika danyange pesinden gawan kotak lenderekke dalange wiwit taun 1992 ngantos menika satunggaling waranggone ingkang wingking saking laladan Karaban Kecamatan Gabus Kabupaten ing Pati kaparingan pusaka asma Diajeng Hajah Sri Lestari miwah sabamene abdi pandhe gendak kraya kemasan ingkang sami nambut kardinyayi dateng jejibanipun sowang-sowang kapiyarsa swaranipun pating calengkrang pating calengkring imbal ganti lur mandaraga satemah ora dadi saruk ananging tuhu malah muwiasir senunjroning panangkilan sinten to nalika semana ingkang kepareng marak sebo ngabiyantara ngarsa dalem Sang Prabu Krishna lapunika to warnane ingkang lenggah mari klu yayah konjing pratala wedananira risang narpa putra satring parang garuda ingkang akekasih Raden Samba ya Raden Hariya Wisnu Brata sinambung wuri sowanipun ingkang kadang ing lisan pura Raden Hariya Setyaki ya Raden Yuyudana Singa Mulang Jaya ya Raden Bima Kunting senajan dedeg piyadeke dhuwure cendhek gedhene cilik parandene katingal keker baker kukuh torto pengkuh satemah pantes lamun to Setyaki dadi agula-gule ngadilaga kang menang hama bengi dateng-datengipun mungsuh dene ing ingking nenggih sumanipun Rekena Patih Udawa satriya ing Widara Kandhang ingkang yekti dadi tuwang gandeng swaning para kadang sentana ingkang sami marak sibo ngabiyantara katingal bekamber ambalabar nganti dumugi jawining tratek satemah kaya ndoyong-ndoyong puncak sujining alun-alun kadhesek ingkang sami sibo abyar busanane tilon kadipanjerah kang puspita satemah kaya nyurem nyura soroting Hyang Bagaskara nalika semana dereng to Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna amedhar sabda kasaru gigiring pasiban Jawi rawira kang rakana teng mandura Sang Maha Prabu Baladewa Wasi Jaladara Raden Kakarasana ya Sang Prabu Walikitha ingkang katingal lumampah galeyah galeyah minggas tinggil binaturata negari Ndarawati lenging cipta arsa angayonaken penglamaripun ingkang kadang kaipe Raden Burisrawa tumuju dhateng kusumaning ayu Dewi Brata Jaya ya Dewi Lara Ireng sawusnya lenggah siniwaka rawira Prabu Baladewa sigra kapurba dene Kang Raying Darawati Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna satemah murwani amedhar sabda mecah sepining swasana lamun ta cinandra saking mandrawa kaya mangkon wijil pangudyas marani ndra saking Sang Nata kang dereng kawiya sing lesan Satria ko kana dang lamun sesaendria tak bisa lawan
Satriyaku kana dangulangun Tresna ing griya terpisah lawan kerwo angles tekes dahak iris sang Rama Sri Tinon Hing Pasewakan Busono Maneka Warna Sebab puspiteng pudyono Panjraing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya Sumira Kenyaringe Tejo Liweran Ler kilat sisiring tatit Wimbo gondo ambreng inging Katiuping maruto mondo Saparan mangambar kongas
dadap tidem prabawaning ratri Sasradara was manjer kawurya tan kuciwa memaniseng manggesri nate ngedalu siniwaka sang jiwa prodase aglar ning cakrawala winulat hanglangut pramde nepaksa kabeh kian ong ong taranggono kang sumiwi warata tanpa selo yo iwang sok semo hati linuwe bong wilahing sekareng bauno langgeng yo jagat yo dewa pangestu ngoro wayah bathara inggih jagat pramudita biar pajaro sing manah kawula kadiwanci panglong kapapak kalian obor sosro dupi kula nampi dateng rawuhipun koko prabu manduro duh koko prabu adamel bingah lebeting manah kadya kalau beran samudra maduka jugurkan wikir kencana pramila saking menika sih sembah sungkem kawula mugi kunjuk ngarsa dalem paduka koko prabu wae lah dalah adiku di kadang yang pun kakang krisna iya marmo si adi ngaturake pangabekti tumuju yang wong tuwa ora liwat pun kakang tompo ndak kalau ngaking jonggor musuh yang pernah nojo mimbono bau laksanani bolo diwa pangestuku moroto muli tampanono krisna kalau nok nono meninggi gurang astokolo kali kaptek ning mustoko dado jimat paripih pangestu nipun paduku kanjeng koko prabu duh koko prabu boyo wonten wigatos menopo dini handiko kepareng rawuh wonten ing Darawati Koko Prabu Krisna iya iki ana trigatining perlu nggone wong tuwa kraya-raya nggonku tumeka ingkang sepisan pun kakang rumangsa kapang kelawan sliramu merga wis sawetara pun kakang ora pepanggihan kelawan si Adi dadi kapanging pun kakang kaya ora kena dipambengi Krisna sing angka loro rinoso dene pun kakang ing Mandura yen to wis sawetara pun kakang ora tetinju ana praja Darawati wae lah dalah nyata Darawati saiki akeh kaundhaane Krisna ndak tontoni wiwit saka ing desa ngadesa tumuju menyang kutha raja negara Darawati saiki kebak ing pambangunaning dalan-dalan wis diambakake wis dialusake kabeh Krisna pratondo gumreguting para kawula sak negara nggone nyengkuyung kelawan dateking si Adi Pangre Krisna ingkang datan angujiwani patut tinulodo pantesin udarsana Krisna inggih matur sewu sembah nuwun Koko Prabu dene sing angka telu di ditangisi karo kadang kuwi Yayi Burisrawa ingkang duari kala dina kepungkur dhewek kuwi muwun ana pepangkone pun kakang bareng tak tambuhi dheweke matur waloka bloko suta bares kores belak kotang terus terang ana ngarsane pun kakang nek dheweke kuwi gandrung kapirangu kelawan swijining wanodya
Mongko sing dikarepake adikku Burisrawa ora ana liya ya kuwi kadangmu Yayi Bratajaya ya Yayi Dewi Lara Ireng. Mula Krisna kena dinarani nggone pun Kakang rawuh ana kene, pun Kakang kepengin ngayunake penglamar gandeng pun Kakang rumangsa duwe gudel lanang, si Adi kagungan gudel wadon, ayo padha dirakiti bebarengan. Hanjrah ingkang puspitwarup kasiliring samirana mrih ong sekar gadung kongas gandanya renaning driya ong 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 koko para jimat sesembahan kawula inggih. Yektosipun boten nama kula menika nampik dhateng pengelamaripun Burisrawa lumantar paduka. Nanging nuwun sewu Kaka Prabu, bilih jaman sak mangke menika benten kalian jaman kuno. Menawi jaman kuno menika gudel nusu kalian kebo, menawi jaman sak mangke menika kebo ingkang pari kedah nusu kalian gudel. Mila Kaka Prabu, ing mangke sedayanipun kula aturaken dhateng ingkang rayipun Bratajaya. Menawi saestu Bratajaya menika saged nampi dhateng penglamar paduka, nampi dhateng pikajenganipun Burisrawa, kula mboten badhe kawratan. Bun-bun enjang jumawing sonten tartamtu badhe kula dhaupaken sesarengan. Panandene menawi kula pun Bratajaya menika mboten saged nampi dhateng penglamaripun Burisrawa, kula inggih mboten saged nyemadosi Kaka Prabu. Ya, ora dadi boyo pengapa. Pancen bener sing dadi aturmu, Krisna. Yen to jaman saiki iki beda kaya jaman kuno. Nek jaman kuno kuwi gudel sing nusuk kelawan kebo, saiki kebo sing kudu nusuk kelawan gudel, lire Krisna. Nek jaman kuno kuwi wong tua sing golek jodhone anak-anak mung kari sakdema anglakoni. Ning jaman saiki kuwi beda meneh. Bocah padha golek jodhone dhewe gelem ora gelem wong tuane kudu anuruti sing dadi kekarepane. Nek ora dituruti adaane bocah terus sok padha minggat bebarengan kelawan calon jatuh kramane. Kuwi pancen bocah saiki. Pancen wolak-waliking jaman kudu kaya mangkono Krisna, nanging ya tak jaluk Krisna. Upama si Adi ora menggaliake kelawan kadangku kaipe Yayi Burisrawa ning ilinga kelawan pun Kakang nggone wong gerang nganti kedarang-darang nggone wong tuwa nganti keroyo-royo mung sa perlu ngayunake penglamari kadang kaipe Yayi Burisrawa Krisna. Lagi cemawan sabda ora kang sami sumewa kekering pasewakan ong ana pira dumeta kang padha saking wantilan kang padha saking wantilan ong ong
Wikoto Sang Gatot Koso Sinonir Mapakar Gosupto Tekap Nawa Krisna Wangi ucaran semu hanggar cipto iki kaya suwane putraku ing pringgondaning nggir kula Kangki Prabu Gatotkaca Rahayu nggon musowan nggir kaki.
Inggih wa Prabu. Awit berkah pangestu paduka wilujeng sawanipun Gatotkaca, kula ngaturaken sembah sungkem kula mugi kunjuk handhap pepadanipun paduka wa. Ya, ndak tampa pangestune Kang Wa mara tampan ana. Dhat kapundi dados jimat pangestunipun paduka wa Prabu. Gatotkaca, rayu sak praptamu kowe nggih. Inggih niskala sawan kula sungkem kula katur. Ya, tak tampa pangestune Kang Wa mara tampan ana Gatotkaca. Kata dongeng asto kapten yang mustoko dadu jimat pengestu paduka wa Prabu. Ana apa nggih kulub Gatotkaca? Sajak sumengko pengawak bojro nggonmu sowan ora ndak timbali. Wa Prabu, anggen kawula sowan sabab kula dipun utus kalian wa Prabu Puntadewa. Ingkang wa Prabu Puntadewa tinangisan kalian paman Janaka. Ingkang modah kepingin kadhawuhaken kalian Kanjeng Bibi Brataja. Lho, kosek, Gatotkaca. Kula wa Prabu Baladewa, kowe iki piye? Kang Wa iki wis sawetara nggone ana kene kuwi ya ngayunake penglamare pamanmu si Burisrawa tumuju maring adiku Bratajaya. Lah kok kowe teko-teko terus ngayunake penglamar iki karmu piye? Apa ya kelakon wong siji dipoto-poto mulo kang iku kowe bali ya. Matur karo Wa Prabumu yen to pranyata dina iki Bratajaya tak dawuhake kelawan ya kuwi pamanmu si Burisrawa. Mangke rumiyin kok Prabu. Piye Krisna? Inggih menawi mitu saking pangaraos kula supados mboten dumadi dardah miwah adiling swasana.